Surep Bratapitana suiku sirna arep swasana tentrem Data Hangesti Pitana iku luhur sirna kang memala mahanani jagat bisa tentrem lampun kita mangesti marang luhuring budaya aruming budaya datang kuciwa ringgit Purwa wis ngrembaka dumugi manca minangka tuladha kawruh utama Datan Mokalisi piwucal ingkang jumbuh kalawan akal hangajab rukun tuwin manunggal watak nakal giya kabucal jegal jinegal sirna keprapan labet tinimpal dening ageng ngamal lenggih nagari pundhita ingkang kinarya pambukaning kandha datan kadi ing nagari Ndarawati inggih ing nagari Ndarakaya ing Jenggala-Manik sinebat Ndara kahawit panggenan pambuka wenganing rasa tinengeran gapura cacah mawa apan sadaya ginambaran Garuda minangka sasmita wenganing bebawan hawa sanga Jenggala-Manik sagung pepastren pinantekake jrambah jobin pinlas bathik sinung cakrik peksi kathik Ndarawati mengku werdi kiblating pangesti wis pinesti dununging Trimurti mila sinangka rilawang swargi tandha yekti hamung budi kang suci kang antuk kamliyan jati Dasandara Negara Kuncara Turta tinata sarwa prasaja wileteng panyandra negari Ndrawata katingalah jinawi gemah ripah kartata tata turaharja loh jinami menggo werdi bumi pramesti wiji nandur mesti dadi taneman mawarina-warni sadaya tan nguciwani gemah boga wastra sarwa murah temah kathah kawula bungah bebasan sugih sawah serep omah bondo turah gesang pradah jana kang mitenah ripah kang janma lumampah datang kecacah sedaya samya gumregah upaya nafkah siang ratri datan wegah labet wis pernah ngenyuk umur mbiyah karto nenggih nengenaken sarasean wondri tata lire pernatan dadya paugeran Yata negari Ndarawati nastana gentur inggih agung upama kali sugih kedung labet sang nata remen tetulung anggih ginacapna ingkang minangka Narendra Dwaraka jeluk Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Wasudewa inggih sang nata Prabu Danadarna ya Prabu Danawardhana wata kaya mangkono Jaya Spati ing mangsa Palguna sang katong miyos Sriwaka katingal lenggah ing dampar kencana same permadani pinulas kang Sekar Tanjung sinebaran Urapsari Ginanda doles Asturi kongas gandaning sang katong nganti tepekaning pangratan miyos ing sang nata kahaya para Mbancedi mbek hamber-hamber labar kang samya sumewa Rep sidhem perman tanana swara kang nyabawa ingkang kepareng abiyantara ing ngarsa Prabu nenggih mriku minangka gedhe gol-agol tanggulang adulaga hanggung ginalagala ing ulik wingking saking Sala bumi nggih ing garba ruci kasih Raden Setyaki Raden Dipa Kunting ya Singa Mulangjaya wondene ing Jawi wis katingal hander para narada kang sami sumeweti nindakake Patih Udawa wigatos hamung cumadhong marang dawing sang katong dereng pantara dangu
katungkasa nira satriya ing tunggul awenang ninggih Raden Bratasena ya Werkudara dadya kagat kang samiya mulat mangkono wijiling pangandikan Sang Prabu Kresna ingkang dereng kaya sing lesan lalang ramian dengkang mangrengga ruming puri mangken tanpa halep nekang humah muruping langit takiwan sarwa maneh
Sasa sekar sinduji ungguan nata Grawati Panci Kresna Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warna sepak puspiteng udyana miyang panjrahing sarwa rukma renggeng manik mawa retna Prabanya sumirahat kenyaring teja liweran lir kilat sisiring radit wimbuh kekanda mringing katiuping marutamanda saparan mangambar kongas
Didem jroning panangkilan semuni kawuryan wikatining garsa keparnata Kresna Prabu kang miyos pinanggil beda lan saban-saban agandi Prabawa kakas ketarihing tias kahang sami sumewa tan ana nyabawa iwa tak waspadakake iki kaya kadangku Dimas Werkudara padha bagya mulya sapratamu Yai. Wah pamujrining Kresna Jridengah kanggo Haraharja lakuku ora liwat basaku tampanana. Iya Yai tak tampa gawe lega bungahing tiasipun Kakang banjur parang wigatine katon siadi semengko pangawak Bajrawala marang Prajandrawati Yai. Kresna Jridengah kanggo tekaku ana Prajandrawati butuh pitakon kelawan Kresna Jridengah kanggo babagan apa Yai? Anggonmu dadi bata ing Pandhawa kuwi lair batin apa mung lelamisan lho sebab apa sing didarbi pitakon kaya mangkono kuwi ya sumpahing Pandhawa lan Prabu Kresna kuwi ibarat kreta jaran sak gusire kreta jaran kuwi Pandhawa gusire Prabu Kresna yen pancen lahir batin nggonmu ngusiri para Pandhawa nanging kenapa kahanan Ngamarta lagi ana jroning panandang Kresna Jridengah kanggo mung meneng wae banjur ana ngendi tanggung jawabe Kresna Jridengah kanggo tak jaluk aja mung menehi pengharapan kosong alias PHP wae. Orang ngono lagi iki kana Werkudara kok ngomong PHP barang coba. Ya jagat Dewa Bathara jagat Pramudita. Ya. Lah ning kene iki lho Di. Yen antarane Nyai Werkudara lan pun Kakang kang padha dene kalebu minangka perangan pangarsane negara tansah nggedhekake rasa suudon. Luwe-luwe gedhe rasa cubriane antarane siji lan sijine. Apa meneh nganti tuh rasa memungsuhan negara iku ora bakal tentrem kok Di. Kene ya Kresna Jridengah kanggo ngerti
yen kahanane negara iki kaya mangkono. Lah kok mung meneng wae tanpa eneng tumindak lan mengarah kang murih enggal tumata sarwa lumaku kang becik. Kudune kowe iki ngerti marang swasana negara iki. Pancen aku ngerti kowe kuwi tegas, pangucapanmu ki tegas, nanging durung ngerti tumindakmu saiki. Apa kowe iki ya mung omon-omon wae? Apa kowe iki mergo gegubel marang kepentingan liya iya? Werkudara, piye? Ibarat wong keplok yen mung tangan siji ora bakal muni. Sapu kae yen tanpa suh sing kenceng sada ora bisa nyawiji kok Di. Bebasan apa kang tinandur bakal tukul, kang cideblok bakal awoh. Darbe segara kang tanpa wangenan dawane. Sarta ngungkurake pagunungan nengenake pasabenan. Ngayonake bandaran gendhe. Nanging sebab apa negara iki dianggep tanpa derajat dening bangsa liya Di? Ya jalaran anggone durung bisa manunggal antarane kabeh peranganing bangsa iki kok Werkudara. Sebab apa Criteng Tresna kakangku darbe panyakra bawa kaya mangkono. Yen durung ana manunggaling kabeh sentananing negara iki, Yai, menungsa tinitah ana jagat iki darbe pangaribawa ala lan becik. Sisa-sisa anggone bakal ngempakake yen mektune pangaribawa kinantenan sucining ati lan budi rahayu. Ora muka bakal ndayani pangaribawa kang sinurung dening hardaning nafsu angkara. Ora mokal yen bakal mbabar daya kang ala yen perlu donya iki bisa rusak jalaran kaperbawan dening nafsu angkaren manungsa kuwi dhewe kok Di. Wah, apa buktine? Yen isih durung ana manunggaling kabeh sentananing negara iki. Si Adi kudu tanggap, kudu ngerti. Lamun yektine isih akeh kang ngarepake utawa kepengin supaya bangsane dhewe iki aja nganti bisa manunggal kok Di. Bukti nyatane isih akeh perangan pangarsaning bangsa iki sing durung bisa rukun. Bebasan kakehan pangkat nanging durung mufakat. Lire durung bisa makarya bareng. Kakehan menteri ning durung bisa nyawiji, ora padha mikir sarta kepiye supaya bareng-bareng anggone mikirake murih majuning bangsa lan negara iki kok Di. Pangarsa praja sarta kawulane najan pun kakang ora ndumuk siji lan sijine, endi to sing lagi padha regejegan. Kudune Si Adi wis tanggap marang kersanipun kakang. Jadi nang kakangku iya. Gambarane ora sah ngendi-ngendi. Gambarane cukup negarane awake dhewe iki. Padha karo sing wetan ki padha didu karo sing kulon. Sing elor ditandingke karo sing kidul, tengah bengkerengan karo sing pinggir, sing dhuwur padha padu karo sing ngisor. Lho iki Yai. Yen to kabeh peranganing bangsa iki ora enggal nglenggana luwih-luwih anggone nindakake panguwasa kinargada, anggone ngempakake kawicaksanan isih tinumpangan keperluan pribadi lan golongane, mokal yen bangsa iki bisa tentrep kok Di. Banjur prayogane lagu kudu kepiye Kresna jenenge kakangku. Hamangka dina iki Kakang Puntadewa murca saka Praja Ngamarta. Werkudara, piye? Ora jeneng pun Kakang selak suminggake ora mingkuh ing pakaryan. Najan to semune Si Adi ngluputake marang pun Kakang nanging ndadekno sumrupmu ya Di. Aja ngluputake ratu utawa pemimpine lan goleki kesalahaning liyan. Yen to negara iki lagi ketaman uruhara, bisa uga iki wujud pepeleng saka keparinging Gusti Kang Murba Jagat. Ya amarga akeh umate kang lagi padha lali lan ngumbar hartaning nafsu angkara murka kuwi mau kok Yai. Kang mangkono Yai, ayo. Kawiwitan saka pun Kakang lan Si Adi manunggal luwih dhisik
syukur bagi bisa kanggo tulodo pangarsa praja liyane bebarengan anggone mikirake tentreming bangsa lan negara iki kok Di. Bab murcane Yayi Prabu Puntadewa. Iya. Pun Kakang percaya yen to panjenengane menggalake sarta nyadong wenganing Bathara murih tentreming Nuswantara iki kok Di. Werkudara, mangkono iya. Urikata Dyan Bratasena Kampung Poleng Pang Bintulu Hari rohang ulo tumung Kodrek wa simbar jojo yen ngandika gereng-gereng nyata panenggak Pandhawa kocap kacarita sawetawis dene Raba raos Sang Prabu Kresna ingkang rayi Raden Werkudara kasaru rawuhnya Sang Pamomong Agung nenggih Lurah Batra Prapta drajat-drajat lelapan Sikro polo kang duningal Perang campo samyo medali Lor radet wilateng kondo Tak tuangkong mangoncang niti ler sapada tumiling hanggulati tadi hendak kang warni adong kang sekar warasiki bayakan bayem bayayat agung ngrembuyung rawe-rawe ing rawan kara oran ndang-gondang kedondong dendeng asanding
dung-dungan gudhe bengok-bengok manguh-manguh ora pangling iki pangrasaku Kang Praptana